aku tak ibaratake tomat musuh duren. Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblukan kesenggol wae metotok nyawamu. Dan sumbare gak kalah. Iso ngalahke Raja Mala padha karo iso ngrajangin, iso ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke Malaikat Jibril. Lambene sumbar yo sumbar, aja nyandak malaikat mak pribine ditokku. Dan kami mohon dengan hormat kepada Direktur Utama Bapak Daryanto berkenan untuk mendampingi, kami persilahkan. Hadirin Bapak Ibu dan juga segenap undangan yang berbahagia, dan berikut persembahan penyerahan tokoh wayang oleh Jenderal Mendir Babik Gelar Rejo Agung dan gunungan oleh Wali Kota Madiun. Hadirin Bapak Ibu dan juga untuk segenap undangan yang berbahagia, demikian tadi untuk serangkaian prosesi dan juga untuk penyerahan tokoh wayang. Dan kami ucapkan kepada segenap tamu undangan, selamat menyaksikan pagelaran wayang dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi lakon Pandawa Laku Darmo. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum adikku subur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
kang sabar. Kenapa kita berdua bernama Sabar dan Subur? Nama kita Sabar dan Subur itu ada maknanya, ada artinya. Siapa saja yang hatinya sabar, maka hidupnya akan menjadi subur dan makmur, seperti PD Rejo Agung Baru Madiun yang malam ini sedang bersyukur. Boleh. Iki ora. Kalau tambahin Doa untuk PD Rejo Agung Baru bagaimana? Semoga dalam rangka tutup giling tahun 2025 selalu baik dalam kinerja, unggul dalam berkarya, pimpinan sampai karyawan hidup sejahtera, petani tebu kaya raya, lingkungan tetap terjaga, hasil giling dan produksi gula meningkat luar biasa, mendukung ketahanan pangan Nusantara sehingga PD Rejo Agung sukses dan jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini dalam rangka tutup giling PD Rejo Agung Baru, Kang Sabar, kenapa setiap tasyakuran giling PD Rejo Agung sering menanggap wayang? Subur, wayang itu hurufnya adalah W-A-Y-A-N-G, artinya yang pertama W, warisan budaya dari para luhur yang harus kita lestarikan bersama-sama. Yang kedua A, ajaran moral dan budi pekerti terkandung di dalam pertunjukan wayang sebagai suri teladan. Y, yang baik kita contoh sedangkan yang buruk kita tinggalkan. A, akan tetapi wayang tidak akan lestari tanpa dukungan masyarakat dan juga pemerintah. N, nanggap wayang seperti PD Rejo Agung harus digalakkan sebagai wujud cinta kita terhadap jati diri bangsa. Yang terakhir D, gayeng, ramai, walaupun hujan namun penontonnya tetap banyak karena dalangnya adalah Ki Cahyo Untadi. Terus promosi. Tahu kalau setelah ini kita akan Februari terus puasa libur panjang. Promosi. Lo aku tadi sudah ketemu, sudah sowan, sudah sungkem kepada Bapak Wali Pak Maidi. Ketika sebelum menyerahkan wayang kepada saya, beliau menanyakan kepada saya, Pak Dalang gimana kabarnya? Kapan lagi Dalang di Kota Madiun? Lalu kamu jawab gimana? Saya dalam di Kota Madiun atau tidak itu tergantung Bapak wayangan atau tidak gitu. Kalau Bapak wayangan di balai kota siap laksanakan, isong gisanu betul. Ya, yang intinya kita ikut serta mengaturkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa karena PD Rejo Agung Baru mengadakan tasyakuran dan juga tahun 2025 merupakan capaian atau prestasi yang luar biasa karena hasil giling tertinggi selama PD Rejo Agung berdiri. Lakon yang digelar pada malam hari ini adalah Pandhawa Laku Darma atau Wirata Parwa. Ini adalah perjuangan para Pandawa. Walaupun dia karena akal licik para Kurawa harus menjadi orang buangan di hutan Kamioka lamanya 12 tahun dan setahun ditambah untuk dia harus ngumpet atau bersembunyi di kota
namun dilaksanakan dengan penuh ikhlas dan rasa syukur, bahkan bisa mempersembahkan yang terbaik untuk kota atau negara tersebut. Di negara mana para Pandawa bersembunyi? Semua orang tahu, apalagi orang Madiun itu mangnya terhadap wayang, paham terhadap lakon. Pandowo sedang bersembunyi selama 1 tahun, yaitu di negara Wirata. Hebatnya para Pandawa, walaupun sedang susah, walaupun sedang prihatin, walaupun kondisinya sedang terpuruk, namun masih menyumbangkan dharmanya yang terbaik untuk nusa dan bangsa, seperti semua anggota, karyawan, dan pimpinan PB Rejo Agung Daru di Kota Madiun. Ya, kalau begitu mari kita simak bersama-sama lakon Pandowo Laku Darmo. Oke, ayo rakit bebarengan ngetut ke laring sanggit. Handra ingkang puspita kasliring samiran ombre sekar
ngaskan banyo Mawar raras Ramaning iyo Kawula nuwun sewu dereng dangu rawuh paduka Gusti kula Raden Seta Bumindaya wonten ing dusun kula Pejagalan mriki. Kaliyan kula pun Jagawalakas ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji mawan tuwa-tuwa unjuk sandapada paduka Raden Seta. Yo cacat yo dewa kaporo. Jagawalakas banget panarimaku dengan kaya mengkunan dan menghormati lawan panjenengan ingsun ora liwat pangestuku mara gati tanpa ana yai kawula ninggih gurawala nanggen kula mundhik nampi tangan kula kalih mugyan dadosaken jimat prasasat kados kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu ing atasipun paduka menika putra Pambayun ing Wirata. Paduka putranipun sinuwun Prabu Maswapati parandene ngantos keraya-raya rawuh wonten ing Pajagalan. Menawi pancen kula nandhang dosa sarta lepat barang anggenipun badhe murba wasesa sarta midana dumateng kula pun Walakas Raden. Jagawalakas kawula nuwun wonten timbalane ngadawu kejobaan iku prapta ning desa Pajagalan tilik lawan tata dinten pernikah larone desamu kene angka 2 yektine palungguhan iki awit saka kersane Paman Patih Kincaka lan Paman Patih Rupa Kinca ngersakake dianakake adu jago nanging jagone dudu bobongan kepara jago bombongan sing tegese dudu ayam lumrah nanging sing didu jalma menungso ya kuwi jago saka kepakian Kincapura supaya ditandhingi jago saka kasepuhan kraton Wirata banjur dening Kanjeng Rama Dewaji panjenengan ingsun diperintah supaya golek jago lan manuk ature mantri pasar Wirata ya kuwi si Dwijakangka ing Pajagalan kene ana bocah sing santosa Birawa pideksa godhek wong simbar dojo atmajane Ki Jagawalakas sing jenenge Jagal Bilawa kula palungguhan iki aku butuh katerangan ingkang nyata katerangan ingkang gumathok apa bener kowe duwe anak sing jenenge Jagal Bilawa kula ngendriya mangkung kandhuan remang
yen pantulusa mengkusan yaku utama mangkono sinarindra mudhus nyolon anggrapo aduh Raden Sita paduka jimat sesembahan kula blaka suta blakotang terus terang kemawon pancen leres lan kepara nyata bilih kula nggadahi anak namung anak angkat utawi anak andhane leres naminipun pun Jaga Bilawa utawi Jaka Bilawa yen pancen kaya mengkono banjur palungguhan iki dianakku si Jaga Bilawa ngapunten Gusti sampun pinten-pinten dinten anak kula pun Bilawa menika tilem wonten ing kandhang amargi sampun boten teng pundi-pundi lho nggih tilem mawon teng kandhang Bilawa nggih tole turu menika mboten lumrah menungso namung sumendhe wonten palang kandhang pramila nyuwun pangapunten gage bukan sampun pinten-pinten dinten menika kula gugah boten purun tangi yen pancen kaya mengkono apa ndok lelami aku kepengin roh kaya apa wujude anakku si Jaka Bilawa kaya apa bener aku wis dijokake lamun topi deksa ruwa Bilawa ning nuwun sewu papanipun menika regen mapanipun wonten kandhang wontenipun namung telek sapi menika wontenipun namung kletok ora dadi apa aku kepengin makyenake kaya apa to putramu sing jenenge Jaka Bilawa ngaten mboten langkung kula dherekaken ning pangapunten Raden kanggenipun rusuh kabeh ya ora dadi apa Papan ketikan sayang gongkoro katani romubat maafir menika anak kula pun Jaka Bilawa anggenipun tilem benten kalian tiang limrah melake sesasi utuh babar pisan boten makyut ning yen gelem turu ya pinten-pinten dinten boten nglilir babar pisan sagak gedhe dhuwur serapan gumbangane melang-melang badan sak tibuk jembare pating ganteng kokok berkayu yen disawang anakmu Nadyanto semune ora kopek ning sejatine anakmu ganteng anakmu ijak nika leres kaya nom-noman kula riyen nggih ngeten niki kula nggih ganteng jak nika ngeten niki yen pancen kaya mengkono aku njaluk pangilakmu ki Demang
Subuh anakmu tak bukai. Monggo kemawon nanging kula suwun ingkang atos-atos. Adapipun menawi ngantos bilawa niki mangke nglilir saestu. Wong yen nglilir kaget ngoten niku tangrunga malah ngamuk kaya wong setanen. Aku bisa ngukur lakon iki. Moro kaki sumingkira gugahe subuh. Yo, Ani. Wah. Bersama mereka andrum sublas iki jan-jane menung sapa kiwalakas ing atase tak taboki tak ajar tibani gaman wujudi godhong obah wae ora nggih malah kaya banter ling orok niku napa aturan ngoten niku. Ono sak desa iki buka dumateng Bilawa mboten enten pelakon. Mergo anggere buka mung sambate. Ngoten. Nek bareng wis rabi biasane malah dadi wah ngoten niku. Dan banjur piye carane buka kawan anakmu? Jane kula duwe cara ning niki mbebayani. Tiang film niku yen angel buka-bukane. Waton dibubut ulu puhunipun tatangku badhe nglilir. Ulu puhun ki apa? Ulu puhun menika wulu ingkang mapan wonten jejembol sikil niku yen manggabun mesti nglilir. Tenan saestu kula riyen nalika film kali bojo kula dipun bubut ulu kula. Nggih jenggeran ngoten niku. Ya ulu puhun sanes ulu liyane sing dibubur malah lawanan tekan ndi ora kowe sumingkira ning eling-eling ngatos-atos wae tangi kaget adate kaya wong setanen aku tetep waspada aja menawi ngaterake.
Bilo lekno mripatmu aku ki dudu wong saudon saurupan nanging aku ratu wirata jenengku Raden Sita Bumijaya kowe penggede anak ratu teko ning pajagalan teko ning desa kudune gawe tentrem ora gawe tintrik dosaku apa luputku apa parabene malah gugah nganti cara sing nesta yen ra ngono kowe ora tani kowe kebae kok krama malah kadak menteleng awan ratu ora patut sing ora patut kowe pejabat nyontone elek karo kawulamu yo kanthi dalan iki aku bisa dadar bisa nguji sepira kasantosané bocah bejagal Jajane teko kene. Wah. Bapak Walakas tak kira lamun to kowe dalane seta jebul kowe sing ngukir jiwa ragaku aku ora sengaja tanganku ki mau ngantem sirahmu Bapak aku njaluk ngapura Bapak kowe aja mati yen nganti Bapak Walakas mati sing ngomong dilawa sapa Bapak kowe tanyo aku njaluk ngapura Bapakku Walakas kowe tanyo aku njaluk ngapura wah nek sing utuh ae sapa Ndi? Ana sing utuh ae sapa? Ngono aturan iki kowe gerangane bapake dhewe parandene diantem sak kayange ora modar dadar otak wis bejo banget. Wingi ora ajare Raden Seta aja kok batut-batutne. Iki mujudake nugra gedhe sing bakal ndok tampa. Kowe calone dadi wong sing dipercaya karo Wirata supaya punah satu murka nunggu karepmu dhewe.
monggo saja perisang sapiranmu prinangko dinempit kampit dosang rekmaning pawono ulai kang nyuwunaken pangapunten tumrap pakrapipun anak kula pun bilawa ingkang murang susila ninggal ing tata krami ora dadi apa kiwalakas ya malah kanthi lakon iki nyibarate sumur aku bisa njajaki sepira jerone nyibarate gunung aku bisa ngunggahi sepira dhuwure pripalungguhan iki aku ora mangro pingat ora bakal mangu-mangu trek lamun anakmu si Joko Bilawa minangka jago kraton nandingi jago saka kepatihan kula kang mangkono Kiwalakas pripalungguhan iki uga anakmu si Jagal Bilawa bakal ndak jaluk ndak kanthi manjing ana ing alun-alun Wirata munggah ning Blabarwaja kenteng kawat tetandhingan lawan Paman Rajamala. Mboten langkung sendika ngesakaken dawuh monggo klatring rumiyini lampah lan bekti kula katur dumateng paduka kula tak meling riyen dhateng anak kula pun Bilawa menika. Sing madhep mantep rasamu aja mangu-mangu anggonmu bakal netepi wajib labuh marang negaramu merga ngreksa tentreming praja kuwi ora mung kewajibane ratu pejabat lan prajurit nanging kabeh kawula sing rumangsa urip ana Wirata ngombe banyu lan mangan enak kula wetu saka ngidak bumi Wirata duwe kewajiban cawe-cawe yen perlu toh jiwa raga kanggo mulyaning negara. Kowe dadi nom-noman aja mung goleki senengmu dhewe. Elinga besok nasibe negara iki ana pundhake para nom-noman kaya kowe. Lan welingku marang kowe Joko Bilawa. Dadi kawula kuwi aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku. Dadi kawula kuwi aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku, ning kudu dibalik aku wis nate labuh apa marang negaraku. Sing jejeg sing mantep rasamu kowe dadi jago sing bakal munah satu murka Joko Bilawa. Tak dongake lanang uripmu. Yang Pratasena sampokeng sang pintulu hati sarira Kodek wak simbara jojo
yen ngendika kumaleger kaya kuntur kapang panenggak Pandhawa mawa sindho yen lumare Thank you.